Pitikku wis kadung tak dol lho, Mbak. Pitik kesayanganku maneh. Demi gawe video, kayak tuku jam tayang lho, Mbak. Gak sido berarti iki, Mbak. Kadung pitikku wis gak enek. Wis dijak video ora gelem. Sing alasan untu, wis tak mulai wis. Ojo lali, subscribe ditutul tul tul tul. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Weh, sing gendong anak. Yo. Wis telu lho, Mas. Oh, setelah. Lah piye? Gawe video nih. Iya. Video. Oh. Aku lu kene. Aku lu kene ya. Iya. Ini gawe videone kapan arepan? Saiki. Lah ning gawe nanti gawe ini. Gawe nang omah Mbak Iwa Desa. Lah wong nek ndi sih? Omahe. Berarti dhewe rono iki, dhewe rono. Terus iku lho, apa jenenge? Ndek ini ku kan kon tuku jam tayang. Kowe ndek iki kek duit aku piro? 400. Ndek ini kan tak tambahi 200. Lah kok 400 dhewe kowe? Kan 200 lah sing 200. Saka imae kek kowe lho. Wis. Kowe dikek kowe. Wis. Tumben duit duit. Boleh ngedol ayam, Mas. Adol ayam. Kayak ngejar jam tayang. Tapi alhamdulillah saya wis ditonton wong 10 ketok. Wong 10 wong sing nonton. Terus iki terus piye ya? Awake dhewe iki kurang bahan, kurang apa ya? Awake dhewe iki kudu genteng-genteng ngejar gawe video terus ngono. Kira-kira nek wektu ora sampean ngomong saiki dikejar setiap dino gawe video. Ayo wis, gak masalah akeh waktu. Ada waktu. Terus iki si Imah itu iya sih wong iku kadang mlebu kadang ora, kadang enek kadang ora. Yo awake dhewe delok ae. Nek aku kadang-kadang mumet iki mikir iki. Kadang-kadang wong enek, kadang-kadang wong gak enek. Terus aku wis kadung dodolan. Aku dodolan cincine bojoku. Aku tuku jam tayang iku. Lah piye wong? Ndek iki sampeyan kayak duit aku 400. Nah terus kanggo tuku jam tayang oleh 100. Terus aku buka lemari ngene bojoku kok enek cincin. Tak gone penggadian, tak gadekne. Lah iku untuk duit 500 kanggo tuku jam tayangku 600 kuwi mau ngenepi duitmu 400. Wis ngene wae. Saiki nggone Mbak Imah wae ya. Gawe video saiki ya. Ya ayo wis. Ya. Lanjut OTW. Oke. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Duh, apa to, Mbak? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wah. Kenapa iki? Ini sakit gigi. Ada apa? Loh, kok tekon ada apa? Jarine kape nggih video, Mbak. Ada apa? Oh, sakit gigi. Nggak bisa apa-apa. Lah aku wis kadung ngedol pitik gawe kan jam tayang iki, Mbak. Ya gimana? Ini juga bukan kehendak saya juga nggak mau sakit. Nah iki terus piye lek ngene iki? Ya ditunda dulu atau gimana? Waduh ditunda, Mbak. Sampean gak ngerti sih. Aku ki nganu, Mbak ya. Tak rewangi adol cincine bojoku, tak nggo tuku subscribe, tak nggo tuku jam tayang. Saiki lagi arep mlaku ya YouTube dhewe iku ndek wis ditonton wong 10. Jam tayange dhewe saiki wis 47 jam. Delek terus gak sida gawe video piye ngene.
Nah terus kalau sakit mas, orang ini juga di luar nalar saya. Nah kalau ini posisi saya disampaikan gimana? Jangankan buat bicara, ini bangun aja kepalanya juga pusing. Ini mbak, ini. Maksudnya ki gawe video ku gak enek wong ceritane wong lara untu, ora enek wong turu, ora enek. Ya ada kudu siap no. Niate kan gawe video, lha iki terus piye ngene iki? Nggak sama Iku sendiri keadaan kayak apa? dia nggawa anak. Dia tetap berjuang, tetap berusaha, dia nggawe video gelem. Lah sampean iki terus piye ini? Kayak gak enek niat yo. Nah terus maunya gimana mbak? Orang keadaan sakit begini. Yo, gowo nang anu ae iki, Mas. Nang Bu Bidan. Masalahnya ini, misalkan digawa ngene Bu Bidan. Iki duite sapa nek? Aku ya wis pitike wis entek, Mbak. Wis pitik karep papat ikut tok. Wis tak dol. Gawe tuku jam tayang. Sampean sik ndek duit ora? Kerja enggak mas, jualan sepi. Sakit-sakitan begini, uang dari mana? Lah, iki piye, Mbak? Kabeh diteruske apa ndak? Ya kalau mau nunggu sabar sampai saya sembuh, lah kalau enggak mau ya terserah sampean. Misalkan adol HP ngono piye? Sampean Ya nggak bisa mas, HP dibuat jualan kok. Kalau HP-nya dibuat jualan, dijual terus saya besok pakai apa cara kerjanya? mampus iki. Terus piye iku? Wis kadung ngedol pitik, Mas. Pangiji karek iku ae. Iya ya. Masa sampean ada simpenan duit? Nggo nyuntikne sampean. Aku ndak mau juga suntik mas. Dah, Lah, terus piye, Mbak? Ini sakit gigi kan mungkin Mbak, capean. sik to. Aku ki adol cincine bojoku tak gadekno. Tak nggo tuku jam tayang. Lek sampean gak gelem dijak nggih video terus piye? Bukan ndak mau mas, sekarang sampai tahu ini sakit gigiku. Wah, Kakak sama dewi kalau posisi di saya seperti apa coba? Mau dipaksa kalau saya nanti semaput pingsan di sama aja hasilnya nol. Ini sakit betulan ini. wis aku gak saiki ngene wae lah. Dibuyarne wae. Tak buyarne wes, males aku Mas, males. Wes, assalamualaikum. Biar. Apa piye iki lho, Mbak? Aku wis gak duwe pitik rong ngene gak tak dol pitikku mau. Nek sampean ora gelem gawe video. Pitikku wis kadung tak dol lho, Mbak. Pitik kesayanganku maneh. Demi gawe video, gawe tuku jam tayang lho, Mbak. Lah kan yang lihat bubarkan bukan saya, sampean. Terus sampean ndak mau ngerti posisi saya. Kuat-kuatnya tuh, Mbak. Lara untune iki, Mbak. Ya nggak bisa mbak, orang ini sakit kok. Ini juga bukan mau saya. Kalau mau buyar ndak sabar ya buyarlah sudah. Nah, pas piye wong ngene iki ceritane? Aku bingung terus buyar sampai buyar apa mana sih arep tuh. Berarti iki enggak gawe video iki, Mbak. Acaranya buyar ya buyar, nggak buyar. Aku juga pusing. Nggak ada sini tapi ya. Gak sido berarti iki, Mbak. Kadung titikku wis gak enek. Wis dijak video ora gelem, sing alasan ora untu. Wis tak mulai wis. Wis, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mau dibubarkan. Si jenis saya naik diri. Aku juga ya sentuh dulu apa. Terus kalau mau dibubarkan terus aku besok kerja apa? Sudah saya ngeluh, loro untuk. Kerjaan berantakan yang begitu dan sebagainya.